Mulane dadi wong Islam ku sing pinter, nggih. Saniki ku repot. Manusia sekarang tuh berpikir menjadikan objek jadi segala-galanya. Sampai sekarang itu diteliti. Manusia itu masa bisa di surga selamanya? Manusia itu kan materi. Di neraka selamanya tidak mungkin. Materi gak ada yang abadi. Karena materi itu tidak bisa abadi. Makanya nggak masuk akal kalau manusia dikatakan akan abadi di surga atau abadi di neraka. Ya kalau manusia memang nggak punya kekuatan untuk abadi karena hanya objek. Tapi kalau diabadikan bisa. Kalau manusia materinya tidak mungkin abadi. Wong kita ini renta sekali, kita ini renta sekali. Artinya rungono neraka kita wis renta, apa meneh dijur ning malah buyute renta. Tapi kita ini bisanya diabadikan karena kita hanya objek. Kalau kita sendiri tidak punya kekuatan untuk abadi. Paham ya? Terus niki ben sampean ngerti, semua pemikiran salah itu pasti dimulai dari menjadikan objek sebagai rujukan apa? Hukum. Eleng-eleng itu. Jadi semua kesalahan itu karena terbiasa menjadikan objek jadi rujukan apa? Hukum. Nah, rujukan hukum ya subjek. Dengan reputasi Allah sing ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah mampu segalanya, maka semua yang diciptakan Allah akan bisa segalanya sesuai kehendak Allah. Makanya kaidahnya masyaallahu kana wa lam yasya lam yakun. Kalau Allah berkehendak ya pasti mungkin, kalau ndak ya ndak. Tapi jangan jadikan objek sebagai rujukan apa? Rujukan hukum. Wa yauma yunfakhu fissur, lan ing dalem nalikane den tiup apa fissuri ing dalem sangkakala, ail qarni tegese napa maknane? Sungu napa niku? Trompet, ngon trompet ulang tahun ngono ae terus. Ngon trompet kemerdekaan. An-nafkhatal ula, kelawan tiupan sing pertama min Israfil saking malaikat Israfil. Nek wis ditiup fafazi'a mongko kaget sapa man wong fis samawati kang ing dalem pira-pira langit wa man fil ardi. Wah, nak teng cerita-cerita malaikat Israfil pun diluk, trompete iku pun tenggene mulut. Dadi nak wis karek niup, tapi mulai dhisik ya ngono. Dadi tenang ae sampean. Nyatane ya urung kiamat nanti saiki. Cara kiamat malah enak, sing diutang-utang wis bar wis. Fafazi'a mongko kaget sapa man wong fis samawati ing dalem pira-pira langit wa man lan wong fil ardi kang ing dalem bumi. Ay khofu tegese wedi sapa kabeh al khaufa kelawan wedi al mufdiya kang nekakno ilal mauti maring mati. Kama fi ayatin ukhra fasa'iqa man fis samawat. Awit ta'bir utawa utawi na'birno fihi ing dalem fazi'a bil madi klan madi iku litahaqquqi wuqu'ihi krana mesti terjadine faza'u man fis samawati, kaget nih. Illa man sya'allah kecuali wong sak kang ngersakno sapa Allah Allah. Jadi sok ben niku nak terjadi kiamat itu kabeh kaget kecuali orang-orang sing dikecualekno Allah. Siji Jibril, misalnya malaikat Jibril. Nabi namung contoh nggih. Jibril tegese malaikat Jibril wa Mikail lan malaikat Mikail wa Israfil lan Israfil wa malakul mauti lan malaikat mati. Niku pas ana kiamat tenang ae. Wong panitia ndene kaget ya repot. Panitia kiamat sik kaget dhewe, wah ya ora keren napa. Ya kan Jibril ketuane malaikat, Israfil niup kan tetep ngenteni instruksi ketua, napa? Mulane kula di kanca niku kurang ajar tenan. Kaose ditulisi panitia kiamat. Ngeten lho, kiamat iku pancen kadang-kadang wong Yahudi ku ya pinter. Wong Yahudi ya ketok pinter tenan. Wong Yahudi sowan teng Kanjeng Nabi terus takok, "Ya Muhammad, cara kowe sok ben ana kiamat ta ora?" "Ya ono." "Terus nak kiamat piye?" Jadi Nabi kan tiange kan nggih sae lah. Yo kiamat yo bumi langit kabeh ya hancur. Wis hancur kabeh. Takokane wong Yahudi kurang ajar. Lah pas iku swarga mbek neraka didakok ndi? Terus wong-wong sing wis ning mati-mati, sing nabi-nabi didakok ndi? Maksudnya nak bumi pas dihancurkan, berarti manusia sing ning jero terus posisinya piye? Terus dititipno ning ndi? Tempat sementarane itu didakok ning ndi? Gak kurang ajar tapi. Karena di antara mereka kan para nabi kan tidak mungkin ngalami napa? Guncangan napa? Ya kan lagi-lagi karena berpikir objek kelihatannya para nabi ini di bumi terus dikira kalau bumi hancur nanti tidak punya tempat. Coba kalau kamu berpikir subjek, Allah kuasa menarik semua jasad para nabi dan para wali untuk digenggam, diurusi Allah sehingga pas bumi dihancurkan sudah ada di situ. Ya selesai kan kalau Anda berpikir subjek. Kalau berpikir objek ya kacau. Mulane ngendikane Pangeran misalnya wala tahsabannalladzina qutilu fi sabilillahi amwata. Secara objek orang mati syahid ya mati. Tapi secara subjek Allah menghendaki mereka hidup. Maka kata Allah bal ahyaun inda rabbihim. Mereka itu adalah hidup. Lagi-lagi kesalahan kita berpikir karena berpikir objek. Mohon tahu peringatkan betul dalam ngaji ini, jangan terbiasa berpikir objek. Berpikir objek misalnya tentang matematika, kalau nanti dibantah tiang. "Gus, ilmu matematika itu kan eksak, itu kan pasti." Ya ndak, yang mesti ya Allah sitok, liyane ora mesti. Terus dia ini protesnya tadi. "Gus, satu ditambah satu kan pasti dua. Kan nggak mungkin satu tambah satu tiga." Iya, satu tambah satu mesti dua. Asal ijek ono ya. Cek ono piye, Gus? Cek protes ya. Pancen ora wong tau ngaji ya. Sing ngaji kadang ra iso, mun ora tau ngaji. Nah ini saya megang HP 1, ini HP 1. Satu tambah satu piro, Mas? Kok iso ke matematika kok? Dengaran iso deh. Biasanya ra iso deh, kok iso. Satu tambah satu? Dua. Itu mesti apa ndak? Mesti ya, betul. Satu tambah satu mesti dua. Tapi kalau saya, misalnya saya jadi malaikat Jibril atau Mikail, selain Allah itu tidak mesti. Karena selain Allah itu tidak wajibil wujud. Yang wajibil wujud itu hanya Allah. Yang wajib wujudnya itu hanya Allah. Kalau selain Allah, nggak mesti wujud. Imkanil wujud namanya. Bisa iya, tidak. Terus pertanyaan saya, satu tambah satu dua itu kan kalau HP ini masih. Kalau HP ini saya hancurkan, saya hilangkan, kamu ngomongnya apa? Satu kan? Terus ini saya hancurkan lagi, hilang. Terus kamu bilang apa? Tidak ada. Terus kamu kalau saya tanya, tapi satu tambah satu tetap dua, Gus. Lah iya, yang kamu pengkan itu apa? Ya tadi HP, HP-nya sekarang tidak ada. Terus kamu bilang apa? Ya nggak ada kan? Nah, artinya kamu bilang satu tambah satu tambah dua itu hanya ngomong khayal Anda bahwa satu tambah satu dua kan kalau ada barang satu ditambah barang satu itu jadi dua. Tapi kalau barang itu hilang, ya jadinya hilang kan, pertanyaan. Iya kan? Lah iya, Mustafa omongan mbek Ruhin itu dua manusia yang wujud. Ruh Mustafa mbek Ruhin jadi dua. Setelah dihilangkan Allah, ya dua tadi hilang. Berarti tambah tambah satu hilang. Ya kan gitu saja. Makanya orang-orang tauhid itu cara berpikir itu seperti itu. Memang satu tambah satu mesti dua. Tapi wujudnya barang satu yang kami kalikan itu bisa dihilang. Wong liyane Allah itu bisa hilang, termasuk Jibril sekalipun, Mikail sekalipun. Wujud ya karena diwujudkan, karena dia hanya objek. Jadi makanya ini penting ya. Jadi kita diperingatkan Allah, kowe aja sampai kaya wong kafir sing ngritik agama Allah padahal walam tuhithu biha ilman. Mereka ndak punya ilmu. Yang punya ilmu itu kita, orang Islam. Makanya fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus bilang ana a'lam, saya tahu, Gusti. Fa'lam, kamu harus tahu, annahu la ilaha illallah. Kamu harus bilang ana a'lam. Saya tahu, tahu betul. Aja wiridan tok jumlahe akeh tapi rapati paham. Syarat wiridan ora jumlahe, Kang, tapi paham. Tapi nek ora paham kudu ana jumlahe, aja ora paham ora ana jumlahe lah. Kayak wong rasional-rasional, gayane pinter jebule goblok, wis gak gelem wiridan jebule. Yang penting Pak Bak itu tahu maknanya Quran. Aku apa roh? Darusan gak gelem. Apa gunanya darusan? Gak paham. Yang penting itu maknanya. Tak takoki lah, sampean roh maknane ya ndak. Wis gak roh maknane, gak darusan, terus piye? Ibadah ngritik. Ono ibadah ngritik. Ibadah iku maca Quran ra paham lah. Ora ono ibadah kono apa? Ngritik. Waktu gale ono wong khusuk, ono resepsine kiai, semuni neraka. Wong saiki neraka. Lanang wedok kumpul neraka, neraka. Iku kudu mbok elingno, Mbah, wiridan subhanallah, wiridan kok neraka. Kulo ge sering diprotes kiai ekstrim. Kulo nak teko teng resepsi ya tenang. Wong nak wonten sedekah bumi kan biasa kalau delok anak-anak kula. Tak takoki, "Gus, ana sedekah bumi ana dangdut kok teko?" Lah aku delok anak-anakku blonjo, aku nilik fakir miskin sing dagang. Kan delok dangdute, ya delok rak kowe, aku ora roh. Lah nek pinggir-pinggir ya delok wong fakir miskin dagang ngono ngetero anakku. Masa ana dangdut? Wah, Gus, lha kok roh? Sing roh ya kowe, aku ya ora roh. Lah bener Gus Dur. Tapi jogetannya Inul gini-gini saya tidak tahu, yang tahu kan kamu. Ya repot. Gus Dur ya ora tenan. Wah, jogetannya tapi gini-gini, Gus, itu merong gini-gini. Oh, saya tidak tahu. Yang tahu kamu. Lane wong aja anu, piye to. Misalnya wonten ketoprak, kadang-kadang anak kula ya rono tuku plembungan apa iki biasa kula tek. Nggih Pangeran pirsa nek kula niliki wong melarat sing adol plembungan. Lho kok ora, Gus, delok. Udah, Gus. Lha kok masa ono? Wonten Gus bar delok ya sing roh iku kowe, aku ora. Aku nang pinggir-pinggire ngono. Repot musa wong-wong wis repot. Dadi cara berpikir eling-eling nggih. Pokoke ngandel kula nggih. Dadi Jibril niku nggih objek. Mulane nate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ketemu malaikat Jibril niku kal khalisil bali. Koyok kloso sing rusak. Kanjeng Nabi kaget. Kadang koyok kal usfur, koyok mau sak manuk emprit. Teng Multazam Jibril mau koyok manuk sak emprit. Nabi kaget. Jibril gagahe ngono sing langit bumi iso digenggam, trimo mau dadi sak manuk emprit. Saking wedine mbek Pangeran. Dadi nak pas khauf niku ngantos ngoten Jibril. Wedi tenan, mergo Jibril ya objek, ya menuso, ya makhluk maksud. Kanjeng Nabi akhirnya nangis bareng mbek Jibril. Muhammad, Jibril, kamu sedekat itu dengan Tuhan, kenapa punya ketakutan seperti itu? Ya Muhammad, saya bagaimanapun itu makhluk, setiap saat saya bisa dirubah keadaan saya oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap saya ingat malaikat Harut Marut, aku nangis. Kaya apa mulyane Harut Marut dirubah Pangeran jadi malaikat sing terlaknat. Ku Harut Marut niku tak jare cerita kitab-kitab niku kan malaikat sing ngenyek manusa. Kualat berarti mek sampean kualat ya. Ndekne iku malaikat sing rodok protes ketika Allah ngendikan inni jailun fil ardi napa khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Walhasil Pangeran jek bela manusa. Gusti, umum gaweane gentuk jenengan dadekno tokoh. Walhasil jare cerita niku mbok bener mbok ora. Pokoke ana kitabe tapi mbok bener mbok ora, ora jelas. Pokoke nggo cerita-ceritonan. Akhirnya Pangeran ngendikan, "Rut, Marut, kowe aja men ngenyek manusa, iku nakal. Piye-piye iku khalifahku." Mestine dadi khalifah kula, Gusti. Ya wis, tak jajal. Walhasil jarene iku pokoke Harut Marut niku didono ning bumi. Embuh piye ceritane, pokoke lala pas ora wong atus langsung diperkosa, terus ape balik ning langit gak iso. Dilaknat Pangeran dadi Zahra. Sebab Pangeran dinyek. Jadi lumayan menungso nak seneng SMS-an sik, langsungan ae perkara. Dadi lumayan menungso. Lah, Pangeran ngenyek malaikat, kowe iku taat mergo ora tak kei syahwat. Sekali tak kei syahwat, ya kowe ora mesti taat. Dadi ra taate manusa mergo tak kei syahwat, kowe taat mergo ora tak kei syahwat, jajal tak kei, bareng disuntik syahwat tenan langsung kecelakaan. Kayak kowe misalnya mun aku ora korupsi, lha kira jabat. Aneh-aneh, kowe jabat temen malah no. Aneh-aneh. Iku tuh kali kowe ngritik Ronaldo mbok Messi ra iso ngegol, lo kritik, jajal kowe sing main. Tambah nemen. Padha ana kiai kedonyan mbok kritik, kok kedonyan ra dadi contoh. Jajal kowe sing kiai. Malah ya ora kedonyan, ya ora mlaku. Wong carane kiai ora roh. Dadi wong iku ya ngono. Misoi maksiat ya padha. Wong semangat misoi maksiat tetep faktore iku gething maksiat atau perkara ora dulur. Perkarane ora keluarga. Ana cah wedok kathokan cekak numpak GL Pro, numpak Ninja. Wah, luput suwuk. Bareng dikandani, "Niku ponakane jenengan." Wah, masyaallah, muga-muga Pangeran nak sepurane. Kowe ngamuk mergo wong liya, jajal iku anakem. Wis ngoten, manusa ngoten. Dadi wong gething maksiat mesti sebabe loro. Gething plus kowe ra hubungan mbek wong iku. Mulane kula sering guyon, kowe anggere ngamuk pembantu mecahno piring, mesti sebabe iku loro. Siji mecahno piring, nomor loro elek. Wis mesti iku sebabe loro. Kowe iso ngamuk cah ayu, kangelan kan? Lah padha, angger kowe ngamuk mbek kancamu janjian kok ora nepati janji, mesti salah loro. Nyulani janji mbek kowe ra diutang. Kowe iso ngamuk wong nyulani janji mbek kowe tapi kowe diutang. Wong kowe diutang wong iku 10 juta, terus janji, "Mus, aku Senin ning nggonmu," gak sido, Selasa. Selasa bareng mbok enteni ra teko meneh. Wonge kowe diutang 10 juta mbek wong iku. Kowe iso ngamuk, "Janji ra iso dipegang," ora wani. Gak ditagih wis syukur. Wis nyulayani janji kira diutang, ngamuk kan? Gak ngregani wong, janji ra ditepati. Tapi nak sing nyulayani janji kowe sing diutang utawa tau didadekno pegawai negeri, pokoke bosmu lah. "Masa ora sido teko Senin?" "Ya mboten napa-napa Selasa, Selasa gak sido neh, Rebo gak sido neh." Malah kowe sing ngaiti nelpon, "Ampun dadi penggalih." Perkarane berarti kowe ngamuk ora wong nyulani janji ku krana sapa? Ah iya, manusa wis ngene. Lha iku sing dibakas mbek Pangeran. Dadi Pangeran niku ngerti tenan atine manusa.